Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di konten selanjutnya guys. Iki orang jam 4 tapi wes udan duwures pol. Iki mau kagene Bu Yuni Padahal terap. Maaf ya guys. Dia mau kira-kira ibu wes gini sudah. Terus tekan di sini alas-alas itu terang bener-bener garing. Terus tekan di aku Mbak Romo terus mulai krimis. tekan kene. Terus wow, ini terus nopo guys kontene. Iki terpantau cah lanang ning jaba. DPS-an. Karena memang apa jenenge cuacane yo kaya ngene, kono orang glintir, kene orang glintir. Ya, Jadi terus nopo ibune. iki mau diparingi kolak Bu Yuni guys. Terus dibuka mendungnya putih guys. Lah ya. Guys, ya Allah guys. Kan lagi watuk pilek ya guys. Allah sing ngomong lara ya Allah, terus lara guys. Sak urunge anu ya wis Larane digawe. lara digawe ndak iso lara digawe guys. Iki wis 3 hari keempat. Iki aku hari keempat atau kelima ya, Mbak. Sing paling nemen iki rong dino iki aku yo. Hari Sing keempat. mulai ning Bojonegoro aku krasa. Aku nyopir aku sambat, aku ngeluh kulo terus bojone gene ndek wis aku cek kuat aku ngomong ngono kuwi. Hari saurunge 2 hari kuwi wis pas Mbak Paloro ki aku cuma lara tenggorokan. Ya pas buah kae tanggal piro to? Yo, tapi kuwi hari sebelumnya aku lara tenggorokan. Oh, Wis lara tenggorokan gunungku sakit sak ambeni metil. Aku wis ditukokno metil ngono terus. Tak ombeni iki wis gak anu. Terus hari sing pas dengi kuwi ning Bojonegoro kuwi ning sirah wis walah. Iki guys, akhirnya minum maam iki guys ya Allah enak banget nek lagi anu kok ngene iki. wah hangat ceger ya. Guys, nek awakku cek serasa kuat ngene iki wis tak terjang mergawe guys. Nek pamane aku iki Wis bener lemas, nek prei iki wis bener-bener aku wis gak iso tangi. tangi ning awak wis ngruguh kok piye demam tinggi mungkin aku lagi guys prei. Tapi nek sekiranya awakku gak piye-piye gur watuk ngrik-ngriken aku sekiranya gak ngeluh cek terjang. Nah. Enak guys. Kalau jalan-jalan aduh. Orang glintir tok ning jaba arep karo jaki. Heh, Tak ingin pesan lah. tekok isih. Iya. Kok sih? Biasa tak tekokne sih guys. Oke guys, iki mang aku wis kondo Arifin oleh kisote. Kalau lagi jam 4 kalau tapi wis weteng iki lampu wis dikakno kabeh. Yesus gelap soalnya ini. Akhirnya Bu paring. Ayo kita jajan barang. Iya. Pesan guys. Grrrr. Orang glintir tok. Wes lah pira? Laki aku yo. Mosok. Yo punya Facebook. Wes pira? Aku gak main ya. Gak mau. Yo, Penuh perutku. Ini lo coba ini nak. Mau apa? Oh bagian pala. Gak pada. Mau tenan. Mesti kita kalau Mbak Indah biar Dimas mengganggu pesannya berapa? Lah. Makanya berada konten. Kayak gitu bingung ya. Oke. Makanya berada konten pada aku bujuk wae. Oke deh meneng ae nih kabar. Apa ini? Ya oke. dek ra apa-apa disalah-salahno yo. Pokoknya gak cocok lala sampai coplok. Pernah duwe Apa sih Mbak? Maja. Maja. Maja Mbak Ibu Yuni. Enak lah. Kok tak tertekan deh jaket toe. Terpaksa ngono lho. Ini ambil cari pesan dari jadi aku kalau Lah dek iki. Macul. macul kamu kira ada video. Ngangkat gerdu ora keangkat ngono kok. Telap-telap dulu kok. Keduyan. Mau jadi gak doyan. Kene iki bagian nyoteng tok, guys. Sudah ketelap-telap. Bagian ubu-ubu ini iki nyoteng tok. Ya telap.
Jack, Enak terlalu mana? Jack. Jare Jessica kanu dek iso meluluhkan padokmu. Padok doromu maksudnya. Padok doro. Iya lah, padok doro kok. Ya. Aku bar keprang Intan, dorone bar tak inggahno. Tapi gak iso Iso meluluhkan doro deh. ora kurvane ngene tok kan wis dikono sawah. Bos yang aku. Kaya apa yang nganggo fokus bareng? Dia mau terkalahkan. Jadi kamu satuan, Win. Ganggu terus, Masa Jen. kamu dua? Ganggu Nabrak terus. kosong bro. Kowe aja kalah terus kok, Jak. Untuk tahu menang ya. Ora tahu menang kok. Yo malahan nih, malah sehat. Malah sehat. Cek terus, guys. Ukuran konten yo ngonten cah lanang ae, yo. Konten apa mau? Ngeprank Intan. Peringatan wis. Masak dorone Intan. Mau banget. Saya juga. Dena apa konsentrasi? Konsentrasi. Kowe jual PS ke jam piro? Hah? Iki mawas sudah. Oh, peket budal ngono kok. PS-an peket budal sampai sore ora rampung-rampung. Berangkat loh. Dah yo. Ya wis konen sih. Iki kok bengi jek dilanjutne aja. Iya, ini biasanya. Lo gak roh jawabane. Nah, jadi Yo nek berarti. lanjut. Oh, sampai menang. Ngono neh ndekne kalahan. Mari kalah hai. Serah kamu kalah, sayang. Nek butuh mangan dulu, usus nih. Kalau mangan usus berarti lu bisa. Kuwi usahanya cepakno sik. Ususnya cepakno sik. Dah tulang usus. Jadi sepak. Udah PS koyo apa yo? Iki ceritanya bakal mire. Jare harga diri. Dan iki wis macul harga dirine hilang. Saiki PS-an neh. Karek nyenteni. Tak pandeng-pandeng kan mengarip ini dan nah ini labelnya pletrat-pletrat. Latihan. Manggil terus kan dulu. Kita labelnya pletrat-pletrat. Kamu sih dia. Apa sih? Tulang. Kalah. 3-3. Saya mirip. Kamu jane. Ketoke sing mari kalah aku yo, Jes. Orang kalah mangan kolot. Labene ripis lho. Labene kok pecor. Labene pecor. Ayo. Saya besok meneruskan makan kolak kamu. Wis ben, wis sampai cuwoplok. Coba kenapa? Mama bersedih, guys. Beneran ngapain? Mangan. Aku mau kolak. Lagi kolak wis diingkirno karo mak pa. Mama mesen manis. Napa? Bukan, tak kandani tok kowe. Niki biasane mboten remen manis iki, Mak. Tak sadani. Iki kelegen lho Jas aku ngono. Gak imbak.
Manis semua aku jajal. Tapi seger ya, Mak. Berarti manis. Eca. Kalau gak manis itu tak entek. Tapi manis. Mak, sing damel Bu Yuni lho, Mak. Enak tapi. Tapi aku kan gak Selerane manis-manis. selerane Mak pas butuh sing manis. Apa enggak boleh manis-manis? Boleh manis-manis. Oh, mboten Mak kesel manis-manis. Kayak napa, Mak? Diabetes. Oh, iya. Jenengan gulanya tinggi. 250 dek kan. Walah. 250 nih. Jadi aku ki cara nasi yo tak kurangi. Nasi Manis-manis. harusnya Sing nasi dingin, Mak. Ampun nasi panas. Iya. Nasi dingin. Sego wadang nek ngarani wong desa. Nggih. Ngoten niku. Nasi kemarin itu loh. Lebih bagus. Kan yang mana sih? Iya. Nasi yang kemarin. Aku yang seneng sego diingi. Mbak, kalau seneng namanya sego diingi, aku namanya. Sego simpon, nggih. Malah aku baik. Biasanya kalau masak nasi, terus nanti ngonten kalau simpen tinggi nih. Kalau ada Kulkas. yang ngonten, kalau simpen di kulkas. Mungkin aja maem, kalau nget, kalau kukus ngonten itu. Yo Kak, aku yo ora kukus-kukusan kok ngrijek. Yes ki bagian anak-anakku kan ya wis ngerti. Nek pokoknya ngrijek ki bagiannya mae. Mak isi sone. Makanya iki aku golek ngono ki cara aku sore gak disisa ya. Payu ning gone ponak-ponakku iki kuwi wis godang, wis godang tak go sarapan. Terus Malah saya ngoten, Mak niku 0 kalori. Pokoknya wis ngono ki lah. Alhamdulillah guys wis terang udane. Tapi iki ora arep diterus napa ya. Ning ndi iki? 10 iki. Wis yo kok diterus maneh ya. Kalau enak-enak nanti lanjut mana? Dek mang kamu diapakno ambek Mbak Parupi Mbak Jessica dek nangis gerung-gerung. Kuwi lho, darahku disenggana. Yo ngono ki rasa nangis. Oh yo Mbak Parupi Mbak Jessica gede awakmu. Ora usah nangis. Please. Wis guys. Guntine kurang mbak Iki dadi mereka yo ndek mang tak jaluki tulung tak kon ngeterno aku guys. Nah iki jarine duwe 12 menit. Bingung apa dilanjut nopo. Aku jadi ngrasakno cah loro iki kenapa ya, Mbak? Boten sayang piye, Bro. Itu lepas ya. Piye? Pas ya. Kenapa mbak? Dokter Darmai ngomong mbok jarine hari ini itu full. Anak-anak. Maksudnya bener-bener maksudnya sakitnya podo koyo kinarang ini iki lho. Yo panas terus yo tapi yo gak pilek gak batuk. Ngentet Lega dah. Lega Ndang nek mau pup ndang enggak Ndang, apa-apa. ndang, Enggak ndang. apa-apa ndang. Nggak Wes enggak apa-apa nanti dikompres sama air anget nggih. nggih. Kompres nggih. Itu ditemenin sama Om Tintan ya. Adik itu nggak nonton sembuh tan. Emang dokternya ngomong guys. Dokternya iki mau ngomong ojo sering digendong ambek dibekep. Terus juga jangan pakai baju yang panjang. Nek ngono ki aku alhamdulillah wis maksudnya wis ora tau tak lakoni, Mbok. Nek bocah panas pokoknya iki nalarku ojo ngantek dikrekep. Dadi panasnya ben iso metu. Ngono. Kayak dek ini alhamdulillah ora tau tak nggoni sing panjang-panjang ngono gak tau. Ini apa ini? Itu Ini apa sayang? Ya, ini daging Diperiksa nggih pinter ibu. Mboten nangis, mboten Alhamdulillah. Ibu. BTW anyway, Baswe, Intan sudah memaafkan Mbak Lupi sama Mbak Yes kok ya? Sudah kan? Harus saling memaafkan. Iki kok dimoten? Iya. Emang buat di Itu untuk unyah-unyah. Nenek Intan. Jangan melok ngemut loh ya. Iya. Ya, Intan kan usulnya sudah kulit. Nek Intan ngemutnya kentongan ning gone bali desa ya. Bu. Intan nek mau ngemut ulek-ulek aja ya. Ngemot bun-bunane Mbak Pal aja lo nggak apa-apa. Terus pokoknya Sehat selalu. Tumbas apa? Apa kuwi? aku kok main kacang. Kacangnya kolesterolnya gak dhuwur. Anu wi tiga samurat gak sih nek kacang? Iya ya. Iya kok Nek sing dirteng langsung asam urat. Jadi manis-manisan mau. Iya jalan dulu. Alhamdulillah. Besar.
Ngene iki lho guys sing dituku guys. Iki sampun Mbak Ida. Dereng. Niku kula gadah kalih dereng kelas. Waduh. Jadi aku njepuke sing puyer iki nih, Pak. Pinter mainan. Pinter dolanan. Nggih, Mak. Alah tanggaku hidup dhewe kacange. Aku ngantek ya Allah, Mbak. Ora kober ngarep iklan ya Allah. Aku diweani karo wong-wong wis ngantek ora iso nganu. Lah wong bocah iki jenenge bocah cilik ya, Mbok ya. Lagi loro pengen manja ya karo mboke ambek sapa neh mamane. Sing skin TV sing produk lambi sing ngompo nenek sing tak bales terus mbok. Karepku ki Repa guys tak jaluk itu lho. Repa yo loro. Repa kok ya. Iya kan iya. Iya wis biarin iklan itu tak taruh situ aja wis ben. Repa yo sakit tuh. Repa yo loro. Sikile yo guys. kembung. Apa namanya melentok apa namanya? bengkak. Bengkak. Iya. Kembung. Mbah guys, usah wong loro guys, muga-muga kita semua ya dipandang segala, diberikan panjang umur, dilancarno kabeh rezekine karo urusane. Amin ya Allah. Ya Allah, ya Allah, aku iki mang yo make cerita jarene Rapa yo melok anget, Mbok. Mbak Lina yo iya. Memang maksudnya memang usume mbok virus mbok apa memang banyak sekali. Nyatane ning dokter anak iki full terus sih, Mbok. Emang nomor piro Mbak Lina? 17 padahal aku rono tepat waktu ya Mbak Jas yo. Nomor Gak 17. telat yo gak apa. Dadi ki saurunge wis padha njitu. Kira Sing pagi sing Iku daftare sing untuk sore nih. Jadi Ketikaan sing mang lah esuk. Ya Allah, ya Allah. Nggih nak nggih. Wis untuk nomor 30-an ya emang anak 30 orang. Dan gue hampir sama ya Mbak yo, maksudnya sakitnya memang panas, meriang, demam kayak ngono kuwi guys. Lho piye nek oman kan Nggih. lagi usum. Ya wis guys, ngono sih guys. Mang menit kurang tilu terus no. Mang menit. Kita makan es krim kan cah loro. Iku lho, Nduk. Oh, ditumbas sama Mas. Nah, aku lho. Ayo review aku lho. Oh, iki guys. Wah, apa ini? Iya. Sebelah. Poso ae, golek toko tuku takjil. Mama iki narai Bu nyuwun pisang, nyuwun pisang. Nyuwun es krim rasa pisangnya apa pemirsa? Minggu yuk. Anyar. Iki anyar pancet. Anyar. Enak Magnum yogurt parasi Taruh di bawah apa sih. parfait Kulkas yang bawah ya. kulkas yang besar Nduk. Kulkas bawah. Iki apa ya? Tak kinten Bu niki sing tumbas. Buka. Dan guys. Ya dan apa? Dan Nisa. Bisa Nduk iki bisa Bisa Mbak guys. sepurane yo, tak jali tulung entek. Gak apa-apa. Aku mah santai. Apa ini? Sempolan apa? Sempolan. Dan cek guys. Sempolan Mbak. Iki sempolan Mbak. Nganggo apa? Saus ning kono jane enak. Sayang Sakjane. Tayangku. Nggih. Masya Allah, tabarakallah. Nggih. Ayo Mbak Mama ayo. Nggih. Mimi ya? Mimi nggih. Bentar lagi minum obat ya. Ini nggih. Ini nggih. Ya wis guys, mulai. Wis ta sama ning kene sik. Lah ning omah berteman bayang-bayang, ning kene kan nek bayang-bayang sayang ngamben. Wis ora Mbak, Mbak Jessica tak kongkon Mbak, kenapa Mbak sampean kae gak dadi dokter apa yo ngono. Percakapan niki wau nggih. Ambil Mbak jenengan. Piye-piye. Percakapan niki wau nggih Bu. Teng ngene niki nyentasi kinaraan Bu. Tiang kalih niki jian tenan Bu. Jane Mbak Palu ku dadi kepala sekolah, sampean dadi dokter lah yo. MTS, Mbak. Iya. Kula dadi dokter pasaring sakno. Lah ke sana napa? Kopior. Juga lah nek wis entuk ilmu sing mujarab konggone kedokteran yo ora kopi ora yo saiki. Tidak dapat susu rapi Bu. Lho, ambiar wis. Walah ya Allah pemirsa ki mau yo
ngengekan cah telu ki yo cekikian ibu teng mriko ibu. Kan antri le Bu, ket jam pinten no, jam 4-an wae buka niku dari sepi sampai wis teko kabeh sing antri, sampai antriane Kinara cah telu bangetan ya Allah. Aku kon dadi dokter guys sampai mama Kinara. Dokter apa? Tok Orang malah kene sing dadi anu dadi kejiwaan aku malah. lah niku. Lah wedi jan. Iki gek kena dipercaya pura iki. Lah cedere Mbak ngecus 200.000 lah ngertas tas salah gedate nak didemo wong akeh. Pokoknya iki aku sebagai pasien iki ketar-ketiri ngene lho. Iki engko gek aku ki wetengku kembung sing disuntikno ki obat mencret apa liyane kan. Ngene iku sing dipadosi Bu. Ya wis pemirsa Mbak, sepira iki Mbak? Wis nang penutupan. Ya wis pemirsa ya. Beda mah gak roh Mbak Jessica sama meluluhkan manuk. Gak roh. Emang aku sing nyaut saiki Ibu. Ya wis tetep nduk. Wis guys ya. Ono ae guys ya kontene donga-donga muga-muga diparingi seger waras rezeki ingkang lancar, urusannya dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Mugi-mugi sing lagi sakit tinggal diparingi sembuh. Untuk pejuang garis 2 muga-muga diparingi momongan sing soleh-soleh, sing bisa ngangkat derajat kedua orang tua yang berguna untuk nusa dan juga bangsa. Mohon maaf ya pemirsa kalau ada salah kata, salah tindakan yang kurang berkenan untuk pemirsa penjenengan semuanya. Kita pamit ya pemirsa, konten kita hari ini maaf kalau kurang kontennya hari ini. Besok dibikinkan konten yang kopiar lagi ya pemirsa ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus nanya cus. Adik wis mau mangkurep.